Nah, kae. Buke ya. Ya, wah 100 ya. Ya. Selanjutnya 79. Ya. Dengan uang 100 lah kayak tukang syuting alhamdulillah nyantol sitok. Tukang sone kok umur kok. Lah iya toh. Kon iki yang 100.000 10 orang. Ngaten nggih Pak Margiono nggih. Nggih. Sampun. Orang pira iki? Untuk 2 sik pun didom lho Dereng. Nika pun melumpuk muntel teng mriko lho. Pun genep 10, sik gen didum sik. Sampai ya Mas? 4 5 6 Pas. Pas. Pun 10 didum riyen. Nah, yang 10 100 ya. 100. Ya, Yang 100. ya Allah, aku kok urung oleh-oleh yo. Bismillah juga. Nah. Pengumuman yoga sing wis oleh kok karek nambahi 150. Dadi tak potong. Yes. Al-Fatihah. Anaria toh. Undian nomor 1. Siapa iki? 1 sumpah. Oleh 150. Oh, ini kan juga nek bojone ya. Ayo pas kaya. Ini yang 150 nggih Pak Margiana nggih. Angka 1. Pengendange malah. Nah nggih, sekarang. Rono. Lah. Mesti ora oleh, Bu. Untuk terakhir 150.000 nomor undian 136 150.000 3 2 1 hangus jipuk meneh. Aku dikek uun cukup meneh. Pengganti lah. Selanjutnya 162. Sapa ki? Hangus. Aja sik oh. Monggo 162. 5 4 3 2 1 hangus. Selanjutnya selaat dan subuh Nah, ini sabu-sabu apa 55 masih? Nomor 55. 50 baik. Oh. Wah, iki. Iki yo sak omah neh. Lah. Tambah melen apa mboten, Pak? Pun kecampak iki. Matur nuwun. Pun lah. Pak, lah nggih. Luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Pokoke matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Mugi-mugi mboten lokak. Nomor kula kosong piro ya mau. Mboten lokak tambah kebak rezeki. Terima kasih. Tambah lancar, tambah sehat. Pun semakin sukses keluarganya Pak Margiono Sedoyo. Nggih, amin. Matur nuwun nggih. Ya. Alhamdulillah. Oke. Yuk, 1 2 3 4 nyanyi bareng. Ya. Bersama Mas Asmoro Sato pisah. Yuk, 1 2 3 4. Lagunya apa, Dok? Iya. Pak Asmoro. Yo wis bareng butahe. Yo ono, lha niku wis saged. Iya, butahe bareng. Nah. Oh, sing dereng medal wau napa niku reptane Mbah Sukron. Apa, Pak? Nah. Sing bareng. Napa? Sesideman apa pripun? Sesideman garam dangdut. Yuk, sesideman. Oke, yuk sesideman bareng yo. Yuk. Duduk. Tak.